Ngestina aja digawa nang Sela Mangkumpeng. Dadi parkane Bathara Kala aja liyane mboten napa-napa nadya panjenengan menika dawuh pangandikaning Sang Tapa apa Sang Pukulun Bathara Kala nggih ta. Ning siji niki kula suwun. Kersanipun kula boyong wonten negari Ngastina mangke ajeng kula tandangi. Tandang atus pundi? Kula ragat, kula dadekke iwak. Mangke dipun sate napa digulih napa ditongseng. Kajengipun dipangan utawa ditedhi dening para Kurawa. Kasenteni Werkudara rata sak Kurawa. Lho pripun? Ini menapa mekat. Loh, sampeyan ora percaya kali Durna. Ha Durna kok kudu percaya. Oh, jenenge saking dawuh. Ngayu mekaten simanggaken. Pun mung kari siji. Kula tak nyamun dadi Kresna, kula tak nyolong Puntadewa. Puntadewa niku lega donya lilau mati. Wong sing lowah-loweh, ora ngerti upa bengkong. Apa-apa jaluke nyoke, neh. Kowe kualik ding, napa jaluke dinehke nyoh. Ngoten niku. Oh iki sanget dawuh. Kula namung nderek panjenengan. Pun mampresane wujud kula. Mandita kang agane wangsit. Pindha kombang semadu sarining tawang. Rada kesuwen goleki bingung. Mboten dados menapa. Nggih, pun niki Bang diwadahi wonten Kendaka. Kula tak nemoni Puntadewa. Tak jaluke Puntadewa. Wis tak kendha wis manggaken. Apa penembang. Amin pasang kalian tabing mugi katebih nadu-nadu ingkang sampun mula ayahi nubetan pot pariwara Yayi. Legeg ugeg sadulita menika Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, kandhap blebuk. Manyar malah muni. Nyanyi Yayi, nyanyi. Raya-raya kula saking Nanjing Tapa wonten mriki badhe ngaturi prisa dumateng panjenenganipun Nyai Puntadewa. Wonten dawuh ingkang badhe dipun paringaken begegeg wegeg. Estunipun kula menika nampi dawuh Dewa Tedah Tapa kanthi anggaya wujude wayu catur. Inggih. Lah wahyu catur menika saged
kalampahan yen to panjenengan kula priyatosaken nggih Nger. Iya lajeng kersanipun. Sumangga kula aturi manjing wonten ing Gendhaga. Menika srana panjenengan saged nampi nugraha kanthi priyatos kula tapake Nger. Dewa yang nuntun ing prangkaseng sayang. Oh, oh, no. Oh, kodok lekuduk manyar-manyar. Ora kangelan mateni Pandhawa ya. Lakon iki bengi matine para Pandhawa. Mati nene aku Pandhawa. Denok Tegawati ngunti madhong dawuh bawa penemban angger Tega Dewa jumatung dawuh paman Durna bejo kemayangan sineng ora kangelan kacena Punta Dewa gampil pun kula lebetke Pandhaga pusane ngeten mawon andum gawe panjenengan kedah tutuli kaliyan kula lumarep wonten negari Ngastina sing pokok mbacutake laku mateni. Punta Dewa mateni Werkudara. Iya. Lha lajeng kula kados pundi? Sang Dewi Tegawati duweni kewajiban panjenengan dadi ranté mas. Ranté mas menika menapa? Wah, sampeyan bujuk ngerayu kalian si Janaka. Lho Janaka menika panengah Pandhawa. Wah, bocahe pancen kudu mati mergo pancen wong ketok mis. Sapa-sapa dibojo, sapa-sapa dibojo. Mung suruh panyuwun kula, Nger. Panjenengan ampun kepelut, kepencut dhumateng pun Janaka. Mergo Janaka kuwi duwe aji Asmaragama. Asmaragama. Nggih. Wis saken dawuh kula natian to. Putri nanging kula putri Senawati lho. Nah, rak ngono. Pun monggo kemawon sing baku mengke panjenengan boyong Janaka dipun jak langsung wonten negari Ngastina. Pandhawa telu mati mung kari mijat Wayaranti. Sedewa nek kula gampil dirembang. Manudyayu ngambararum sang kusuma ana. Wis tangen dawuh tambah ing pangestu. Sing hati-hati kula sangoni pasuki lempah panjenengan.
Sritinon langen Dwi makande. Dwi langan loro makande adegan. Adegan ingkang ongkong kali lapunika ginambaring kajuangan Sela Mangumpeng. Sinten ngasta mangasrama ing kono. Lapunika ta awarnanira wisik Sang Hyang Bathara Kala. Nujuri sajuga keparenggah. Bali marcu denta kinabesagyaning para widodari sekedhik kurang sawiji. Mari kula semana den adep tetungguling jim setan prirayangan Digya Jaramaya. Wujudnya sak Argasuta netra mencara pindha surya kembar. Rambut den abul-abul modal madul dumawah widangan kanan saha kering yen sinawan saking mandra pindhane kaya gunung akemul mendung krana pindha cating baita guwa menga kaya guwa unturangas kaya geraji waja yen to ngendika gereng-gereng pindha gluduk mangsa kesanga sprandene kata temengo tumungkul pindha Kanjeng Bantala